jam piras iki ya, wah jen. Kayane nyong keri iki sekolah jen. Ngramane situ kurkon mbai pokor bae ya iya dadine bos kaiki mangkat sekolah nubruk-nubruk wisawan. Bes keri batir gebecak ora de duit. Gep ngepit pite gembes. Si gep mompak kenaonan wong. Jangka iki nyong kok ngerkawan nyong ditukani karo pak guru malah nyong ora munggah ke mengko. Man cita-citane nyong besok angger wis tamat di sekolah nyong gep dadi guru nyong. Angger guru nyong besok angger mulang moh bocah sing cilik-cilik nyong moh. Jaluk bocah sing wis gede leh. Temenan sing kok gampang dikongkon ya gelis. Mangkat bocah cilik dikongkon bener malah kena kesuh. Angger bocah gede ya nyong ya amben ya milih cah lanang sing ya milih bocah lanang besok sing bagus-bagus sing gondrong-gondrong. Sing kaya dirok kowe. Tapi sing ora milih sing kaya dirok ding mung kae gondronge gondrong bundet tumat tok kae menhe aku wegah kae. Iya tapi kira tahu-tahu aku kari mbatir gule mlaku kepaduk-paduk jan apa-apa ya. Ramaku ya badhege baul dadi digeneni kesuwen angel ora dadi gulapik nyong mangkate ora sanguan dadi nek iki kaya bocah sing saben esuk ketemu nang pasar karo aku kaya-kayane kaya sing jenenge Sisil apa ya ngokoh anger ning dalam ndak tekan dik nae ilalah ora ana becak lho jan kesusu banget dereke pak becak. Becak-becak? Mandek. Becak mandek? Nah. Sampean ketemu karo mongko guyang-guyuk. Lah kaya orang ngerti anggar kowe lagi depen nang pasar radul gula to iki nang pasar gena. Gawene anggar medang nang warung bareng karo nyong iku. Lah kula mboten nate medang warung pak kula. Lah kasih ganu lagi medang. Kau ngomong wis bayar, nganane anurung bayar. Kau ngomong wis bayar, dudak-dudak neng pasar. Nah, mboten nih ketulian njaluk jujulan katut kula. Nah, aksine wong waktu ku aja nyong neng kono bae. Kowe bisa domai neng pasar, mau nginyong wong rumah sa sok seneng karo kanca utawa seneng nulungi karo wong. Kok aja ketulungan nginyong waktu kaya tadi. Lah Pak ampun ngisini-sini lah Pak. Kula ajeng mangkat sekolah. Lah, Bapak ajeng pundi? Ya biasa nyong arep dodol. Dodol napa sih Pak? Ramamu esih. Tasih ramane kula. Esih kae. Dadi bakul gula. Mboten seniki mboten didol gula. Napa sih? Didol badek tok. Dadi ora tau dindel gulaane nek mboten wong angger kesuwen ta ora dadi duit. Nggih. Enggane kok ngomong ramane wani mong. Lah napa sih sanjang napa nika ta nek dinten niki mboten ngutangaken. Duh, nyong arep ora utang-utang lah jan wis gede-gede kok ora ngerti sasmitan ya. Mbok kon ngomongaken jenengan aja ngutangaken nek wingi tang kredit-kreditaken ramane gulane seniki ta mboten. Ora kaya kuwe maksude enggane kok ngomong ramane enggane kok ya tek ngobrayan nyong mesine ramane oli apa ora. Kula napa? Iya. Ndak mau. mau. Lah jenengan kok sanjang kados niku wong kula nerusaken sekolah kepengine sekolah sing dhuwur banget kok jenengan kepengin kula kan sanjang kali bapane. Iya. Mboten nuli kula mboten nuli jere sulku jegiri-giri de bojo nek urung anu de bojo bojo jaman siki kudu milih kowe mestine tadi milih wong sing supi duwi. Mboten kok. Yeah. Jere ngomongnya ajeng tipet ramane kowe anggere. Dening
abane aksi temen sih kowe. Wong kula gena domong kados niku mboten nuli, kon aja kiri-kiri de bojo jereng kok de bojo nyong dingin kados niku. Bojo si mbok sing kados njenengan. Ya kaya mbokmu karo ramamu. Iki wong kula mboten ngerti mbok, kembokem pun mati. Oh, dadi mbok. Kula uripe kali ramane. Dadi kula nggih mboten ngerti apa mboke karo ramane kula mboten ngerti. Dadi kok ngertine ming karo ramane tok ya? Nggih dadi nyong ya manut kon aja ngarep bojo ya jerek kon karo dibepat bojo ramane dingin nyong ya gelem. Jangan nyanggupi kayak gue. Nggih. Gue keliru. Keliru karo duweke sapa lah? Keliru karo duweke tanggane. Iya ya. Gini. Lah ampun guyu lah. Pipine wirun. Lah yang pipi wirun gitu dia asale anu kurang manteng ae kowe. Jajan. Iki kula sing ndelengaken isin. Lah ya batin, Mbok. Batin apa wong? Batin ndelengna pipi wirun ngene iki. Lah kula jeng mangkat kok, Pak. Ya moko disitek omong. Lah niki sampean ganggu moko disit. Kaya arep becak kena. Kok anggar mangkate kepengin becak aja kuatir sih ngarane duit kayaknya ada ngesak pating berengkuk kayak gue yeah. Duit napa? Enggane, kok ngomong ramane kok sekolah retak beragati ngaku igelem lah iya mesti gelem ning mengko anggar wis tamat sekolah tek jek beraya nurip karo inyong kira-kirane ramamu lih apa ora? Ora ulih Lah diwragati Odi? Diwragati tau li ning anggere ajeng tiara ora Odi. Lho. Aja kaya kowe. Nyong bisane gelem wragati kok tadi ana. Napa? Pan ngene. Jenengan apa gelem anu gelem marahi dadi guru wong kula arep kon dadi guru. Kok sekolah kepengin dadi guru? Nang sing gajine patang tekem kok. Dengane ana gaji tekeman iki ngene apa kaya ngene men ora mawi ngetung apa gendot apa kangkung iki ditekemi terus nggih umamu jane si Cindy aku kok perlu nang pasar wis lawas iki ketemu nang dalan kok mangkat sekolah rembet-rembet takone umah bareng umahe kaya keong lho umah digawa are kowe sis kena perlu nangger nyong ngerti umamu kowe kan nyong bisa kenalan karo ramamu ya mbok menawa mengko nyong bisa hubungan dagang karo ramamu kaya kowe isin kula ngrendeleng njenengan dong agina keri keong kae ana isin kowe ngane nyong sekolah ora gadiake kon nuli bakul keong kaya keong nuli asale arep ming kumpulna ora arep didol kae. Ajeng disrundeng nggih. Ora. Disrundeng napa nggih diklethaki. Ki ojo kudu ngomong kon jlebak terus ya. Kae nyong tuku keong nganti sekeranjang kae jane nyong ming arep ngompan bebek. Napa? Nyong sing jenenge bebek aduh nang sawah kesampak sing giring disapa kae. Nika ujar kula li tuku keong bingung. Ora. Kon kira-kira sama nangger ndodok digerumut keong. Ki bocah ngene dadi bojoku kayane aku ora mati tua ki. Lah kok sampeyan ngene nger nyok kayane tak pikir-pikir wis uli patang dina nger arep mangkat sekolah mung jagongan teng mriki diganggu jenengan nggih moko disit seniki kula mun kari pelajaran matematika. Dina kia pelajaran matematika ajan anggar matematika mati lah gue ngunane anggar matematika ya gue matematika apa ya gini ku gue pelajaran sing paling ngangil genah kok sing paling gampang sama aja ganggu marahi maning pirang barang ini kulo ajeng ulangan puyeng kok mungkin anu kulo ra lulus malam ubah cak khawatir, sing penting ini sekolah beragat nyong ini sanggup meragati ini mau jenengan anak harapannya kan lah keluar kembang gula kembang gula iya ki nyong sanggup kembang gula enggak nih nyong dadi bojone Rika gule mlaku ya nyong isin nyong roke besepan kan nganggo karo wong lancingan
Mengko anger kok anggorok sepan, nyong bisa ngembari, nyong ora arep nganggo lancingan. Kok anggorok sepan mengko nyong mlaku sarungan iki. Dadi ngembari iki. Lah, kula anu lah niki punawan Pak lah. Jane umamu si Sindi. Umahe nggih. Saben dina kok mesti takon umah takon umah. Sampeyan apa bener arep takon arep maring umahe kula? Perlu nangger nyong wis ngerti umamu mengko bisa nyong ngider maringana hai kowe mok sewaktu-waktu mampir pamane ora nang omah ya mbok ramamu ora nang omah hai kowe ayane blok anggone kula ta padha ora doyan keong Pak menan iderangane ya bathi keseltok limiku liur panjur wong tuku keong sepisan arep ngumpan bebek kok jarane dider-ider nak tuku bendina gawa. Wong genah bebek kok galine tempani. Nika nggih. Nika saking riki mecak. Nggih. Iya. Prapatan nika iki nonton plang. Iya. Angger sing ana gapurane teng ngarep. Iya. Nomere 2-3. Nggih. Terpuntu gelap gapurane teng ngarep. Iya. Terus nomere 2-3. Iya. Dengan gambare kala jengking. Iya iya. Niku tengeriku. Umai. Telepune nomor 3 kanol kanol. Wah itu aneh kok ya jane anaknya wong kaya ya. Kaya banget. Kaya apa? Kaya wong. Sasa. Jadi kau umai wis tepat tengahnya. Timbangannya kaya munyuk ngetiru Rika. Yang ngerekarep sekolah nyong wis ngerti alamat iki ya ngene. Anu ngenjang nggih? Iya iya iya. Kula anu tak mangkat sekolah kriya. Dinanges nyong ana ya lampir ya. Nomor 32. Iya iya. 32 gambare kala jengking. Dadi nang kana. Nggih. 23 apa 32 mangke niki nggih? Iya iya. Engko anggarane aku tek ngene ya. Dadi sik arep mangkat ya. Nggih, tak mangkat. Ya wis ngene ngene. Sangune mriki? Pirae? Ya. Nggih, ki ana duit receh 5 perak siji tok. Yes, kayak bocah. Pancen aku wis lawas kok kayak anger dong maring pasar. Mesti mlebung warung, anger arep bayar gligat gligut gligat gligut. Ngomong arep bayar malah ndiwinge gudag-gudag. Aja ketelungan inyong kayak bocah kayaknya domeng wong. Kayaknya wis suwe alamate nomere wis tetuduna. Enggak aku ketemu karo ramane kaya bocah dadi bojoku wah tek rumati arep teku mana telung dina baru nangger wis teku mengko nglotok terus disikat wah dereseki tukok kena jarit jarite abang kelambine abang selendangnya abang roke abang waduh duh mlaku persis banget kaya tengu. ya aku tek maring gone umahe kae bocah kan lagi nang pasar ngomongnya sisul sisul jan aku kemau sayang aku ora kenalan arane sapa ngritine koming bocah-bocah tok kae bocah ngene dingu kayane lawasane kayane wah kayane cedutak ya. Delenggara wandane keras. Mripate ambak. Wah, aku tek ngana ya. Ya. Mangsa ora ketemu anggo mae.